Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geni tekad anggitanipun Alif Asta Ainabila. Saben isuk pas dunya isih turu, sikilku wis mlaku nerjang pendut sing adem. Keringet dadi kanca, lara ora dadi rasa. Mung kanggo siji janji, aku kudu juara. Nanging dalane ora gampang. Lomba siji, lomba liyane, mung nemu kekalahan. Ati tau loro, mripat tau nangis. Delek medali sing isih dadi mimpi. Apa aku kudu mandeg? Takon ing jero ati. Nanging eluh ndak kuusap. Aku kudu kuat. Merga juara dudu hadiah, nanging hasil kerja keras. Gusti ora sare. Ing sawijining dina, ing tengah lapangan jenengku kasebut dadi sing nomor siji. Tangis sedih malah dadi tangis seneng. Pungkasane piala iki dak taruh ing dodo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.